up if I got something to say, 'cause it ain't over until she sings. Tonight, I see it in your eyes.
ora ngapusi nopo jane ati nanging koyo ora resik koyo sing tak anti-anti malah cepet saiki koyo menjani janji cara saiki semua tinane opo buti koyo mangko tres baku jami wedo alio yo wis ora popo insyaallah aku bisa. Industri dan lain sebagainya. SMK bisa, SMK hebat, SMK Negeri 3 Blitar, jaya luar biasa kreatif.